Sopo sing wis tahu tipu? Tipu itu adalah sakjane kuwi wajar-wajar saja. Tipu kuwi hal yang biasa selama tipumu kuwi mau memang diketahui oleh orang-orang sing tok kirimi pesan. Nah, menjadi masalah ketika tipumu kuwi mau rada kebablasen tur sing tokne pesan kuwi mau tidak menangkap maksudnya, hanya membaca tulisan yang salah kuwi mau dadi gede. Iki pengalamanku, tulung dadekno pelajaran mergo aku ki pancen tipu. Iki dalam kehidupan sehari-hari urip ki anane mengguyu ngekek. Ya untunge kaya ngono kuwi, dadi kanca-kanca sing berkomunikasi karo aku itu orang yang selalu paham tentang awakku. Suatu hari aku ki duwe sahabat banget. Beliau itu waktu itu neng kantin kantorku ki duwe usaha buka kantin. Nah, aku nek mangan neng kono kae. Suatu hari kok wis pirang-pirang dino kuwi ora ketemu, ora tau mlebu, warunge tutup. Ya tak WA to, Mak, piye kabare Mak? Jenenge iki kebetulan Mak Bur. Nah, apik le, ning aku lagi loro, ngono ku jawabane. Loro apa Mak? Biasa iki loro yes kaya ngene iki lah. Yes mau bareng dokter. Terus aku ki jawab meneh, ya wis Mak, nggo istirahat, muga-muga ndang mari. Karepku ki muni mari, ning gandeng karena aku ki tipu, ere dadi T, kok dadine ukarane ya wis Mak, istirahat, muga-muga ndang mati. Lah ya parah banget toh. Wis ngono, handphone kuwi tak silent, tak seleke meja, tak tinggal aktivitas tekan bengi. Nah, terus begini arep turu kae aku buka ki ana puluhan miss call. Terus ning isore kuwi aku isih urip lho le, kok dimatek-mateke ki piye. Blayi lah aku lah gara-gara ming tipu to langsung tak telepon. Mak, ngapura Mak, aku nek nulis ki pancen tipu, ora apa-apa, aku wis ngerti. Mung kaget wae wong lara kok dimatek-mateke. Wis piye kaya ngono kuwi. Kuwi sing contoh pertama sing tak alami, tak anggo pelajaran tenan. Lah ternyata kok kebalengan meneh. Belum lama aku duwe kasus meneh mergo tipu. Nek iki rodok saru rodok jorok ning karena tak critake untuk pelajaran kita bersama. Nah, aku duwe kanca ki saka Jakarta. Sakjane ki padha-padha wong Jawa ning merantau ning Jakarta. Terus dek niki nyetir dhewe, cah wedok nyetir dhewe saka Jakarta coba to. Wis pokoke ngabari aku saiki lagi OTW ning Jogja. Engko ketemu ya tak langsung ora apa-apa, kok ana waktu ketemu bla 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 ngobrol. Nah, di ending chattingan ki mau, aku ki pengen muni, pengen ngomong, tak tulis. Karep atiku ki muni ngene iki, ya wis rasah WA-WA-anan, saiki konsentrasi lehmu nyetir, sing hati-hati, aja ngebut ning dalan. Ya, sekali lagi sing ngisor mau tulisane aja ngebut ning dalan. Nah, sing tak tulis apa? Aja ngemut ning dalan. Wis bene dadi M. Wis ngono. Sing maca ki bojone, sing wedok lagi nyetir, bojone ki ning sampinge. Lah ya bojone yo telepon aku. Ngemut apa Mas? Iki lagi nyetir kok ngemut to. Coba piye? Wis iki nggo pengalaman kanca-kanca kabeh. Tipu yo tipu, kleru ngetik yo kleru ngetik, ning sing hati-hati. Ada baiknya sebelum menuliskan WA kuwi mau tok waca meneh ya. Sekali lagi diwaca meneh ben tipumu kuwi mau bisa diminimalisir ya. Ngono ya.